Ijab sah anut agami Islam. Mugi kanthi ijab sah obah polah kudu sarwa ngarah-arah. Istiqomah sarana ibadah. Ilmu agama wajib diasah. Wong sak omah tansah bebungah kang sinebut keluarga ingkang sakinah. Amin Allahumma. Amin. Waduh kan donga. Kuwi pitutur becik nduk ya. Tenan kok Budhe. Rubeng kagungan dalam ki nanggap wayang kuwi wayang ya kudu diuri-uri dilestarake mergo iki tinggalan para simbah-simbah nenek moyang biyen para zaman para wali biyen kok wae ngono. Dadi wayang ora batang ngarami lho nduk wah ora ya. Sing batang ngarami nek ana yoga mbok dalang sing sok minum-minuman dem-deman main sing ora pas lha sing batang ngarami. Nek dalange ya jujur gelem salat lan kanca kratan jodoh satku becik apik ora kok dindut kebyah-uyah. Nek bojoku malah seneng aku nek aku mendem malah seneng. Ayo seneng mendem lha ngopo iso suwi ngono jare. Suwi yang temandang nyambut gawe semangat Mas. Pak De, lanjut nggih menika tasih wonten pesinden Ibu Ratih, Mbak Ratih. Mbak Ratih dideke yo. Serpek ora iki. Yo, ratih-ratih ayo serpek. Malah urung sida ngadeg wis. Ketoprak ngendi to, Cah? Suwuh serpeke Pak Crit tok ngono. Lah nggih to. Ratih. Dalem, Mas. Nyambut gawe wonten ing Sambi. Nggih, Mas. Boyo lali. Kok bagus men to Mas dene itu, Mas. Perawatan kok ya. Sing rawat sinten, Mas? Sing rawat sinten? Biasanya kan macak bagong nek iki mung klambi biasa. Iya. Saenenge. Saenake. Berarti aja ngarep-arep ya. Ora, Pak D udah kondang pelite. Kondangan ana macam kondang sedulurku dhewe, Pak D ku dhewe kok gagas. Ya kabeh iki sedulur. Iki ya ponakane. Kowe ponakane to? Ponakane. Kowe bae sedulurku teh? Iya. Turu. Turu nggonku maksudnya ngono mampir meneh. Monggo Ratih, dereng pikantuk dawuhipun saking Mas e. Napa Mas e? Menawi wonten requestipun dawuhipun Bapak Ibu ingkang resih kepareng lenggah. Ibu-ibu. Lewong. Oke. Oke. Rat rat. Oh nek garap budruk ngono. Oh iya. Kowe mau piye? Aku kowe. Iya. Senggano mesum. Lewong. Dawuhipun. Ibu Siti. Menawi wonten dawuhipun sawetara kasih mangga. Yuk, lewong to.